Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang sangat kaula taati, kaula mulyakaken, para bapak, para ibu, jamaah sekalian ingkang berbahagia. Alhamdulillah, dalu niki kita sedaya dipun paringi maunah, dipun paringi pitulung, taufik saha hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita senantiasa dipun catat kalih Allah sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur. Kita tercatat sebagai orang ingkang intidharul jamaah, intidharul waktu sholat, menunggu waktu sholat, dan tercatat sebagai orang ingkang sedang menuntut ilmu. Mugi-mugi kita sedaya karena usaha kita untuk bersyukur, posisi kita sebagai orang yang menuntut ilmu, dan kita insya Allah sampun dikaruniai kenikmatan berupa iman dan Islam. Mugi-mugi sawanci-wanci kapundhut, kita sedaya kapundhut dalam keadaan husnul khotimah, Allahumma amin, dan mampu mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Para jamaah sedaya ingkang sangat kaula hormati, monggo kita sareng-sareng niat iktikaf wonten masjid punika. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu iktikafa fi hadzal masjidi lillahi ta'ala. Monggo kita melaksanakan niat kita untuk melaksanakan iktikaf. Para jamaah sedaya ingkang sangat kaula hormati, melanjutkan ingkang pembahasan sampun kita bahas saderengipun ingkang berkaitan kalih salat jamaah. Salat jamaah. Menawi saderengipun kita sampun membahas masalah keafdolanipun salat jamaah, di mana bahwa jamaah ingkang jumlahnya banyak itu lebih utama dibandingkan sholat dengan jamaah ingkang jumlahnya sedikit, dan seterusnya. Sakmenika melanjutkan wa tudraku jama'atun fi ghairi jumu'atin ay fadilatuha lil musalli ma lam yusallim imamun. Seseorang mengikuti jamaah niku mangke bisa dikatakan nemoni menangi jamaah atau fadilahnya jamaah ketika imam niku belum salam. Dadi lek imam niki dereng salam, maksude belum mengucapkan mimnya kalimat assalamu alaikum, maka orang itu ketika mengikuti jamaah, ketika dia sudah takbiratul ihram, maka orang tersebut mendapatkan fadilatul jamaah. Jadi misalkan jenengan dugi, imamnya masih tahiyat akhir, dereng sampai salam, utawa wis mulai assalam Allahu akbar, dereng sampai alaikum, niku sampun disebut nemoni atau menangi jamaah. Dan nggih. Fi ghairi jumu'atin, untuk selain salat Jumu'ah. Mergo menawi salat Jumu'ah niki mangke tidak mendapatkan fadilah jamaah kecuali
orang itu menemukan 1 rakaat dari sholat Jumu'ah. Jum'ah napa Jumu'ah? Napa sing bener, Jum'ah napa Jumu'ah? Napa? Biasanya napa nggih? Jum'ah nggih. Menawi teng Al-Qur'an niku Jumu'ah. Wa idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati. Nah, lek ana sing maca wa idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati. Nah, niku keliru karena mimnya dhammah. Wa nud niku nggih mimnya dhammah. Yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'malun. Ngoten nggih. In kuntum ta'lamun. Niku untuk salat Jumu'ah niku tidak akan mendapatkan jamaah kecuali orang tersebut menemukan 1 rakaat. 1 rakaat niku kan Jumu'ah kan 2 rakaat. Jadi kudu menangi disebut orang itu sah Jumu'ahnya lek menangi 1 rakaat yang kedua. Nah, di rakaat kedua. Di rakaat kedua niku nggih mulai mantun intiqal takbiratul intiqal yang kedua. Teklan niku jenenge napa rakaat yang kedua. Nah, niku disebut menangi Jumu'ah. Lek misalkan dugi kok ampun imame kok sampun iktidal rakaat kedua kita nembih dugi ya napa, maka kita tidak sah Jumu'ahnya, harus ditambah sholat zuhur, harus diganti dengan sholat zuhur. Misalkan jenengan tinggene lodenan gak krungu azan Jum'ah, ya ora nggawa jam, raro iki mau jam pira perasaan tasik jam 10. Tibae mari ndeleh prau munggah, lah kok wis qomat. Nah wis qomat. Digawe wudhu salin tutuk mriki empun imame sampun tahiyat akhir. Lah ya napa niki nggih tetep kudu melok. Mboten alah wis tahiyat akhir wis gak usah, mboten tetep kudu melok, kudu budal. Teng mriki ketemu tahiyat akhir nggih melok tahiyat akhir terus kemudian menambah salat zuhur. Karena apa? Karena Jum'ahane mboten sah. Ngoten nggih. Nanti dianggap menangi Jumu'ah lek tiyang niku menangi rakaat yang kedua dari salat Jumu'ah. Tetapi untuk salat selain salat Jumu'ah niki mangke wa tudraku jama'atun malam yusallim imamun. Orang itu menemukan jamaah selagi imamnya belum sampai salam. Ngoten. Wa yusannu li jam'in hadaru wal imamu qad faragha minar ruku'i al akhiri ayyasbiru ila ayyusallima summa yukhrimu malam yadik al waktu. Nalikanipun ada satu kelompok nggih jam'un niku kelompok itu mulai wong mulai orang 3 itu sudah disebut dengan kelompok. Tapi menawi di dalam masalah jamaah niki orang 2 sudah sampun dianggap kelompok. Nah, misalkan jenengan karo koncone dugi masjid, tibae imamnya di masjid itu jamaah imamnya sudah rukuk untuk rakaat yang terakhir. Berarti gak menangi sak rakaat. Ya napa? Lek ngoten. Yasbiru ila ayyusallima, sabar ngenteni sampai imame niki, sampai jamaah niki rampung. Mboten usah melok. Karena kita punya ada 2 napa niki mpun sah jamaah bareng, kecuali lek dhewean nggih, kecuali dhewean. Lek misalkan niki kok ada 2 orang atau lebih, maka ya napa ayyasbiru ngenteni sik sampai imamnya salam. Baru kemudian summa yukhrimu malam yudik al waktu. Kemudian takbiratul ihram ya jamaah niki wau, jamaah dhewe
Itu kalau memang waktunya belum sempit. Misalkan jamaah lek iki kok ngenteni imam buyar terus jamaah dhewe entek waktune. Nah, misalkan ngoten. Lek misalkan waktunya masih panjang, misalkan sholat zuhur sik entas munggah jamaah, katakanlah misalkan zuhure jam 11:30. Kita dugi niku jam 12, berarti kan masih nanggene asar niku tasik 2 jam. Lah niki sebaiknya menunggu sampai jamaah selesai baru kita mendirikan jamaah baru. Ngoten. Wa kadza liman subiqa bi ba'dis sholati wa raja jama'atan yudriku ma'hum al-kulla. Begitupun dipun sunahaken untuk sabar tidak gak melok jamaah kangge tiyang ingkang dipun wis kedisian salat tapi wong niku mengenteni menunggu jamaah lain. Nah, dimisalkan ngene, iki mau wis gruduk-gruduk nok mburi ku ana wong arepe budal nang masjid, padha karo aku padha kerine. Dek niku teko ijen tengene masjid. Tapi nok mburi mau ana wong sing arep budal nang masjid. Padahal niki jamaah wis meh rampung. Ya napa wis tak gak usah melok jamaah iki ngenteni dilungkas nok mburiku ana wong sing arep teko. Nah. Tetapi ternyata misalkan tiba sing budal iki mau gak budal nang masjid, budal nang ngene tahlil. Wah, gak nang masjid, gak kate jam budal nang tahlil. Ya napa? Nggih mboten napa-napa, tapi kan pun angsal niat ngenteni. Ngoten. Niku nggih tetep pun angsal fadilah karena niat niku sampun tercatat. Pun. Lakin qala syekhuna inna mahallahu malam yafut bintidharihim fadilatu awalil waqti aw waqtil ikhtiyar sawaun fi dzalika ar-raja wal yakin. Tetapi guru kita itu menyatakan begini. Kalau memang dengan menunggu niki menunggu jamaah rampung niki sampai kehilangan awal waktu atau kehilangan waktu yang ikhtiar dadi male waktune mepet ya sakjane cukup tapi mepet nemen. Nah, mepet nemen ya napa? Lalek ngoten maka ya sebaiknya ikut jamaah yang depan. Mepet nemen, tapi lek mboten mepet nemen nggih tetap sebaiknya membuat jamaah sendiri. Ngoten. Wa afta ba'duhum bi annahu la qasadaha falam yudrikha katabalau ajruha. Tetapi bahkan sebagian ulama menyatakan misalkan wong niku sampun niat arepe jamaah. Nggih, tibae wis gak menangi jamaah niku, wis kentekan. Misalkan masjid niku pas lampune mati. Akhire malih gak biasae budal nang masjid ngenteni. Ngenteni suarane son. Ngenteni suarane speaker, tibae lampune mati. Tutup masjid, jamaah wis meh rampung atau bahkan sudah rampung ya napa? Niki para ulama menyatakan orang yang demikian ketika sudah berniat untuk berjamaah ternyata tidak menemukan jamaah kata balahu ajruha, orang itu tetap mendapatkan fadilahnya, mendapatkan ganjaran mengikuti jamaah. Dan nggih li haditsin fihi karena ada hadis yang menyatakan demikian. Wa tudraku fadilatu taharrumin ma'a imamin bi khudurihi at-taharruma wastighala bi akibat taharrumi imamihi min ghairi tarakhin. Seseorang atau musolli, orang yang makmum niku mendapatkan fadilah takbiratul ihram bersama dengan imam ketika orang itu sudah hadir di tempat tersebut ketika imam niku sampun ketika imam niku takbiratul ihram. Jadi ngeten.
ada keutamaan yang penting di dalam masalah jamaah. Niku nggih niku keutamaan menemukan takbiratul ihram. Menemukan takbiratul ihram. Artinya ngeten. Kita bersama dengan imam niku kita melihat mengetahui imamnya takbiratul ihram. Jadi ada dua fadilah. Yang pertama fadilah nemoni takbiratul ihram. Yang kedua fadilah mengikuti jamaah. Oke, ada dua fadilah di dalam masalah jamaah niku. Yang pertama menangi takbiratul ihram. Yang kedua fadilah mengikuti jamaah. Nah, nalikane tiang niku atau musolli itu sudah berada di tempat tersebut bersama dengan imam, menemukan waktu takbiratul ihramnya imam, niki sampun disebut dengan menangi takbiratul ihram. Dan ketika tiang niku sibuk atau berusaha untuk mengikuti takbiratul ihram, tetapi misalkan orang niku memang rodok lemot. Akhirnya napa takbiratul ihram ini wis rodok akhir meh imam niki rukuk. Nih ketika orang itu sudah di tempat tersebut tetapi tidak sibuk dengan misalkan sik duinan HP dhisik ndelok SMS, imam ini biasanya napa surate dawa-dawa sing diwaca. Wis nyantai ae. Misalkan surat sing diwaca dawa-dawa, duinan sik. Lah nek ngeten iki tidak termasuk menemukan takbiratul ihram. Ngoten nggih. Jadi ngeten. Kenapa kok takbiratul ihram niku ada satu keistimewaan? Ngoten. Niki dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi dawuh, Man shalla lillahi arba'ina yauman. Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin. Yudraku at-takbiratul ula katabalahu bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Hadise tiang engkang salat sebanyak 40 hari. Wong salat 40 dina. Fi jama'atin salatnya niku dengan jamaah dan menemukan takbiratul ihram, maka orang tersebut kutibalahu baro'atani, ditulis orang itu mendapatkan dua kebebasan, dua kemerdekaan. Apa? Baro'atun minan nar, bebas dari api neraka, wa baro'atun minan nifaq, dan bebas dari kemunafikan. Nah, 40 dino. Kira-kira abot mboten 40 dina niki. Nggih. Wis oleh 39 dina tibake dijak lunga. Nggih, dijak lunga teng mriko kancane wis ga ono sing jamaah pisan. Walah wis repot niki. Lah niki makane ada komunitas-komunitas. Wonten kelompok-kelompok lek ting kula nemoni ting beberapa masyarakat niku ting Jawa Tengah wonten duka ting mriki paling nggih wonten cuma napa jarang ketinggal niku wonten jamaah, misalkan jamaah rotib, jamaah nopo niku wonten nggih. Niku benjing kita mulai napa petang puluhan niku 40 dina jamaah sing kabeh niki nemoni takbiratul ihram. Nah niki. Iki 40 dina. Mungkin lek wis mantun 40 dina diakhiri terakhir niku ziarah wali. Wonten ngoten-ngoten niku. Dadi 40 dina niki napa nglakoni jamaah. Dadi biasa ya wong sepuh-sepuh niku anggotane. Lek sing nom-nom niku wis alah pleketek niku. Nom-nom niku wis dijak jamaah gelem budal ngoten niku wis lumayan nggih. Alasane repot nggih, alasane repot nggih. Kaya kula-kula iki termasuk etok-etoke sering gampang repot ngoten. Tapi ngoten nggih saged dipun selain niku pengin jenengan saged wonten nggih saged. Misalkan satu keluarga mawon, sak keluarga wis sawake engko 40 dina iki jamaah. Nanti kalau nis kabeh sak keluarga niki saged. Misalkan kok ana siji sing uzur, ya wis nyeluk tanggane. Meni ya nang masjid engko aja lali ngentenono aku, aja sampai
ditinggal. Penting pokoknya napa? 40 dina tidak lepas dari jamaah di mana menangi takbiratul ikhrame imam. Ya napa lek ngoten dicatat oleh Allah sebagai orang itu berhak mendapatkan baro'atani, 2 kemerdekaan. Yang pertama merdeka bebas dari api neraka, yang kedua terbebas dari sifat munafik. Monggo lek ajeng dicoba. Pengen nyoba mboten? Ibu-ibu sik muni pengen, bapak-bapak wis elah nggih. Ampun senyum mawon, senyum tanda tak mampu. Nggih. Waqila yahsulu fadilatut taharrum bi idraki ba'dil qiyam. Tapi enten malih pendapat sing ngeten. Dikatakan orang itu mendapatkan fadilah takbiratul ihram selama dia mendapatkan menemui qiyam berdirinya imam. Misalkan ngeten. Mboten pas rukuk, pas imam sik ngadeg. Misalkan jenengan dugi pas imame wis maca surat. Nah, niki ada ulama yang mengatakan itu juga menemukan fadilahnya takbiratul ihram. Artinya masih menemukan rakaat yang pertama. Ngoten. Pun wa yundabu tarkul isra'i wa in khafa fautat taharrum wa kadza al jama'atu alal asah illa fil jumu'ah. Disunnahkan mboten kesusu untuk menuju kepada jamaah meskipun dengan tidak kesusu niku akhirnya malah tidak menemui takbiratul ihram. Dika oleh kesusu. Misalkan jenengan wis komat langsung cepet-cepet kesusu-susu sampai melayu-melayu teng masjid niki mboten angsal. Tidak disunnahkan. Nah, tidak disunnahkan. Tadi napa? Nggih wis tetep standar mawon. Tekone awal yo kecepatane sak monten, tekone rodok mepet nggih kecepatane sak monten. Artine mboten kesusu niku tidak tergesa-gesa sampai mboten sampai ninggalno perkara-perkara ingkang semestinya. Misalkan wuduke malih biasane ping telu malih ping pisan-pisan. Nah, ngeten iki termasuk kesusu. Nggih. Dan biasanya lek wudu niku napa dengan menyempurnakan isbagh niku ternyata tidak dilaksanakan. Lah niki termasuk kesusu. Niki mboten disunnahkan. Kecuali untuk salat Jumu'ah. Nah, kecuali salat Jumu'ah. Lek salat Jumu'ah niki mboten napa-napa kesusu karena jamaahnya hukumnya wajib. Nah, beda. Lek sing mboten Jumu'ah niki salat jamaah hukumnya fardu kifayah. Nggih, fardu kifayah mboten wajib, mboten fardu ain untuk laki-laki. Mboten. Untuk Jumu'ah ya napa fayajibu taqatuhu in raja idrakat taharrum qabla salamil imam. Kalau untuk jamaah Jumu'ah maka wajib semampunya menyusuli imam, menyusuli jamaah tersebut yang diperkirakan orang itu bisa menemui takbiratul ihram sebelum imam niku salam. Ngoten. Niku nggih. Niku untuk napa menemui takbiratul ihram. Wa yusannu li imamin wa munfaridin intidharu dakhili mahalli sholati muridan al-iqtida bihi fir ruku'i wa tasyahhudil akhiri lillahi ta'ala. Dipun sunahaken keduwene makmum lan tiyang ing sekedap ngapunten dipun sunahaken kanggene imam lan tiyang ingkang salat ijen menunggu orang yang masuk pada tempat salat berharap orang tersebut nanti mengikuti kepada dia. Kapan menunggunya? Ketika rukuk atau ketika tasyahud akhir. Ngaten. Misalkan ngeten. Niki jenengan pas salat ijen, kula gambarkan pas salat ijen. Salat ijen tibake ki mau wis ngenteni ket mau kok gak ana wong ngene iki.
Wis tak salat ae langsung salat ijen. Ternyata pun maca surat wis maca tiba ana kluthuk-kluthuk oh iki ana wong teko iki. Nah nggih. Pokoke jenengan mboten entik noleh nggih. Nah, pokoke mboten entik noleh. Sapa liwat iku? Iki te arep jamaah apa arep resik-resik masjid ora ngerti. Nggih, pokoke dilirik mon rupane kok bentuke arep jamaah. Nah, terus jenengan tibae pas dalam keadaan rukuk dinteni mawon, pun kesusu iktidal. Nah, kenapa? Karena ketika makmum niki nemoni rukuk berarti sik ketulis nemoni rakaat pertama. Lek misalkan jenengan dalam keadaan tasyahud akhir, dalam keadaan salat, tibae ketika pas tasyahud akhir kok rupane ana wong teko. Rupane wis kluthuk-kluthuk niki wau. Lah, ya napa niku? Tasyahud akhir niki disuwekne sampai kira-kira wong niku iso nemoni jamaah. Ngoten nggih, iso nemoni jamaah. Lah niki termasuk dipun sunnahaken. Ngoten. Niki kanggene tiyang sing ijen atau kanggene imam niki misalkan ketok niki wau. Oh iki jamaah tibake ana wong tuwek niku mlakune rada suwe. Apa malaikat aku te iktidal kok gak oleh. Ternyata Sayyidina Umar insyaallah napa salah satu sahabat niku teko terlambat. Teko terlambat niku mboten polahe lemot karena ketika jalan niku nek ngarepe ana wong sepuh liwat, wong sepuh mlaku. Wong sepuh mlaku niki dinteni soalé napa nyalip wong sepuh niki tidak beradab. Nah ngoten nggih, jaga tata krama gak mlaku ndisiki wong tuwa. Nah ana wong tuwa mlaku niku wong Yahudi gak kate nang masjid niki. Wis dienteni bae wong kirang masjid tibake kene mandek masjid kono bludur wis kadung tak enteni tibake gak nang masjid. Niku nggih ngoten, wong sepuh. Niki kita dikeken menghormati wong sepuh sampai gak oleh nyalip. Nah, mergo niku akhirnya Kanjeng Nabi ditahan oleh malaikat supaya gak langsung ngadeg, supaya sahabat niki saged mengikuti jamaah. Ngoten nggih. Arek nom saiki wong tua ya. Halo, Mbah. Wes, ngoten mawon nggih. Nggih, wis nyuwun sewu ya ora, nggih. Belas ngoten terus niki jen adab niku kadang-kadang perlu ditanamkan sejak kecil ya napa tindak tanduk kepada orang yang sepuh meskipun itu bukan mbah kita dewe, bukan orang tua kita sendiri, bahkan dia itu meskipun bukan orang muslim itu tetap kita harus menghormati. Orang tua niku harus dihormati. Ngenteni niki wau lillahi ta'ala bila tatwilin watam izin bainan dakhilin lan ni mengenteni karena Allah gak krana derajate wong sing dinteni. Ngoten nggih. Gak mergo wong iki ketua genge utawa mergo wong niki gurune, niki lek ketika salat niki pokoke aku ngenteni iki bae wong iku pengin melok jamaah. Nah, ngoten nggih, tak enteni. Dadi mboten mergo wong niku orang yang istimewa sehingga kudu dienteni. Ngoten. Pun. Sementara dugi niku sakderenge kula terusaken menawi wonten ingkang dipuntangletaken monggo. Mboten wonten nggih? Nah, kula lanjutaken. Wa kuriha lahu tatwilun. Wa in qasada luhuku akhirina wa in qasada luhukul akhirin. Ngoten. Dipun makruhaken kanggene imam memperpanjang salat meskipun dengan memperpanjang niku dia berharap ada orang-orang yang terakhir iku nyusuli mengikuti kepada jamaah. Jadi imam ndawakno salat niku tidak dipun sunnahaken. Ngoten. Maksudnya makruh ndawakno salat.
Ya napa maksudnya ndawakno salat niku? Seperti memaksimalkan napa? Memaksimalkan kesempurnaan bacaan-bacaan. Ngoten. Misalkan napa? Misalkan kaya tasbih maca subhana rabbiyal azim wa bihamdi atau subhana rabbiyal a'la. Niku sempurnane sempurna niku 11. 11. Niku 11. Tetapi adnal kamal sempurna minimalnya niku sejumlah 3. Nah, mboten kenek memperpendek, nggih mboten kenek ndawak-ndawakno. Minimal sebaiknya adalah sempurnane minimal. Sempurnane minimal. Wonten sempurnane maksimal. Sempurnane minimal niku 3, maksimalnya niku 11. Ngoten. Artine ketika kita niku menjadi imam itu dimakruhkan untuk memperpanjang. Nggih, dimakruhkan kecuali lek salat ijen. Artine ketika maca tasbih nggih maca ping 3 ping 3. Nah, tapi mboten sampai menghilangkan sunah-sunah ingkang sunah-sunah hai'ah atau sunah-sunah ab'ad. Niki tidak mboten disunahkan untuk diilangi. Misalkan mergo dadi imam malih gak maca kabira. Mergo dadi imam napa gathik duduk tahiyat awal. Lah kan niku hukumnya sunnah. Lah niki meskipun imam niku menunggu agar makmum itu bisa mengikuti jamaah, tetap dimakruhkan untuk memperpanjang. Ngoten. Sampun. Walau ra'a musalli nahwa harikin khaffafa wa hal yalzamu amla wajhani walladhi yutajau annahu yalzamhu li inqati hayawanin muhtaramin wa yajuzu lahu li inqati nahwi malin kadzalik. Ketika seorang musolli, orang yang sholat niki melihat kebakaran, nggih, maka khaffafa, mongko salate kudu dipercepat. Nah ini kan hubungannya ndawakno salat. Ana wong salat kok krungu kobongan, cepetno salate. Cepetno. Nggih lek iku lek kobongane nek nggen liya, nek nang masjid ilang dibatalno mawon kobong nggih. Mboten kena nggih. Mboten kena. Niki sebaiknya dipercepat. Ngoten. Walladzi yutajahu annahu yalzamhu lin iqati hayawanin. Bahkan yang lebih pantas digunakan sebagai pandangan itu adalah wajib bagi seseorang yang ada kebutuhan untuk menyelamatkan hayawan yang diharamkan, yang dimuliakan, untuk menyelamatkan hayawan yang dimuliakan, niku mangke salatnya sebaiknya dipercepat. Nah, sinten hayawan yang dimuliakan niku, hewan yang dimuliakan itu adalah hewan yang haram untuk dibunuh. Ngoten. Lek tenggene kitab napa niku napa Safinatun Najah niku yang disebut dengan binatang yang diharam, yang dimuliakan adalah atau hewan yang tidak dimuliakan. Nek tengene kitab Safinatun Najah niku yang pertama adalah murtad, orang yang murtad. Orang yang murtad niku termasuk hewan yang tidak dimuliakan. Artinya lek misalkan napa jenenge salat, kita sedang salat niki ana wong murtad kok kedelep ngoten dinjarno ngoten nggih. Niku gampangane ngoten. Yang tidak dimuliakan niku pertama murtad. Yang kedua orang yang zina muhson. Zina muhson niku orang yang berzina yang berhak mendapatkan hukuman ranjam. Hukuman ranjam niku hukuman di mana seluruh tubuhnya dikubur kecuali kepalanya, terus diantemi sampai mati. Niku jenenge ranjam. Diantemi dengan batu yang sedang, bukan terlalu besar dan bukan terlalu kecil. Napa terlalu besar niku lek kegeden kepenaan ndang mati, lek kecilian seakan gak ndang
mati. Nah, niku orang yang zina muhson niku hukumannya adalah diranjam dan hukumannya adalah diranjam. Kalau siapa zina muhson niku orang yang sudah menikah kemudian berzina. Nah, orang yang sudah menikah kemudian berzina niku orang yang zina muhson. Kalau ghairu muhson, orang yang belum menikah kemudian berzina niku hukumannya adalah dicambuk 100 kali kemudian diasingkan, dibuang. Nah, dibuang. Niku orang yang berzina. Itu termasuk orang yang zina muhson, itu termasuk hewan yang tidak dimuliakan. Ngoten. Terus yang tidak dimuliakan lagi niku anjing yang galak. Nah, anjing yang galak. Anjing yang galak itu nanti ada ditafsil. Kalau memang ukur itu anjing yang galak. Itu kalau galak dan tidak ada manfaatnya maka memang harus tidak dimuliakan, mati bene, ya. Kalau yang ada manfaatnya, misalkan anjing itu galak tapi merupakan anjing penjaga atau anjing yang digunakan untuk keamanan polisi niku nggih, golek narkoba. Niku nggih menurut para ulama itu termasuk dimuliakan, itu dimuliakan. Jadi harus dilindungi. Tapi kalau tidak ada manfaatnya, ya langsung termasuk hewan yang tidak dimuliakan. Lah ya napa lek ngoten? Ketika kita sedang sholat, kalau memungkinkan niku khaffafa, diringankan, dipercepat. Tapi kalau tidak memungkinkan maka boleh untuk membatalkan sholat. Atau misalkan ngeten, lek misalkan kita niku melihat hal tersebut, kita belum melaksanakan sholat, maka boleh mengakhirkan sholat. Nah, mengakhirkan sholat itu boleh. Soalnya nulungi wong arep, wong kecepit, nulungi menapa mawon, termasuk hewan, misalkan sapine babaran, niki lek ora ndang ditulungi silak ora slamet, lah niki nggih oleh mengakhirkan sholat. Nah, niku nggih. Jadi alasan menunda sholat, mengakhirkan sholat niku namung niku. Lek urusan mantu gak oleh. Nggih. Umpamane sakniki mantu rewang niku lho, gak manteni rewang niku lho, wis ora sholat. Nah, nggih. Wonten mboten ngoten niku? Oh, kathah. Teng pundi? Nggih. Wong mek ngrewang niku lho nggih, wayahe salat wis bablas ngoten nggih. Niki dosa niki mboten angsal. Gak kena dijamak. Mboten angsal nggih. Dadi meskipun nggih rewang. Niki nggih kudu wayahe salat kudu salat. Nggih. Kira-kira penak pundi sih rewang terus gatik ngaso ngoten. Kalih wonten ngasone. Enak pundi? Jenengan wis seneng kerja apa seneng ngaso to jane? Nggih. Lah nggih sakjane lah wayahe salat mandeg, salat lak penak to nggih. Ya awake seger kerja iso seger meneh. Alasane ono, lah klambine wis kadung rega to, wis wonten mawon alasane nggih. Nggih. Padahal niku lho nggih teng masjid teng musala niku ngerokok nggih wonten. Ngoten niki wis bablas mawon. Ngoten niku lho nggih. Kadang-kadang niku rewang niku mboten teng ngene rewang manten. Rewang teng ngene masjid sing pas masjid iku duwe gawe. Ngono ya ninggal padahal gawene masjid. Wonten mboten ngoten niku? Wonten nggih. Padahal gawe ora sungkan blas karo masjid e. Nggih. Pun. Niku artinya kita itu sedikit pun tidak boleh meninggalkan sholat. Sak repot-repote kudu tetap melaksanakan sholat. Kalau memang repot banget, niku ada solusinya. Ngoten nggih. Misalkan musafir niku kena dengan dijamak. Ngoten nggih. Atau lek repot temen gak mungkin ditinggal, no niku nggih kena dijamak. Nggih. Tapi lek mek rewang niku kena ditinggalno. Nggih. Paling mboten lek sing repot temen niku mungkin nggih manteni. Nah, mungkin manten itu bisa jadi repot banget. Nah, niku nggih wonten solusine. Misalkan mangke untuk zuhur kali asar saged di jamak. Misalkan engko zuhur
napa jenenge salat zuhur sak asare terus matur ngoten mutu meneh ngoten nggih. Nggih mari ngono maghrib sak isyae. Niku sakjane nggih saged wonten carane. Nggih niku lek encen dipandang tidak memungkinkan. Lek memungkinkan nggih tetep kudu salat. Niku artinya tidak boleh meninggalkan sholat meskipun cuma satu kali. Sampun. Wa kuriha ibtida'u naflin ba'da syuru'il muqimi fil iqamah. Dimakruhkan melaksanakan sholat sunnah sak sampunipun orang yang iqamah. Jadi sak sampunipun wong sing sak sampunipun qomat niki dipun kumandangkan. Dadi lek wis qomat niki gak oleh mara jenengan dimakruhkan salat sunnah qabliyah. Walau bi ghairi idnil imami, meskipun pelaksanaannya niki wau. Jadi imam niki moro-moro qomat iki gak oleh izine teko wong sing qomat niki gak oleh izin teko imam. Dadi imame sik meneng moro-moro wis moro ngadeg qomat ngoten mawon nggih. Lah niki sama hukumnya, meskipun oleh izin karo gak tetap orang yang datang sementara sudah qomat ndak boleh atau dimakruhkan untuk melaksanakan sholat sunnah. Pun wa tudraku rakaatun limasbukin adrokal imam raki'an bi amroini. Makmum masbuk niku mangke menemukan rakaatnya imam dengan dua hal. Yang pertama menemukan takbiratul ihram, yang kedua menemukan rukuk yang terhitung. Jadi misalkan jenengan makmum masbuk itu dianggap menemukan rakaatnya imam, yang pertama harus menemukan takbiratul ihram. Lek gak menemukan takbiratul ihram, menemukan rukuknya imam. Rukuknya imam itu harus mahsub niku sempurna. Mahsub niku terhitung. Artinya kita ketika datang takbiratul ihram niku imam isik dalam kondisi rukuk. Tapi lek misalkan imam niki dalam kondisi wis mulai tangi teko rukuk, kita Allahu Akbar, tiba imam sami langsung sami Allah liman hamidah, gak ono napa mboten wonten tumakninah teng riku, mboten wonten tumakninah blas. Dadi Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah, dadi mboten wonten tumakninah. Begitu kita takbir, imam sudah mulai berdiri. Lah niki tidak menemukan rakaat. Ngoten nggih. Tapi lek kita niku takbir Allahu Akbar, esek menangi imam ruku, meskipun awake dhewe dereng melok ruku, niki sudah disebut menemukan rakaatnya imam. Ngoten nggih, nemoni ruku yang sempurna. Ngoten. Lek rukuke pun mulai balik tengene iktidal, niki tidak dianggap menemukan rakaatnya imam. Sampun sementara niku pembahasan ingkang saged kawula aturaken insyaallah ingkang ngajeng dipun bahas masalah syaratipun makmum, syaratipun tiyang menjadi makmum. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi wekdal ingkang sampun kita usahakan wonten dalu niki dipun catet kalih Allah sebagai tiyang ingkang sedang menuntut ilmu. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi ilmu ingkang berkah, ilmu ingkang manfaat, lan mugi-mugi sarana ngaos kita pada malam hari ini kita sedaya dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rizki, keberkahan keluarga, keberkahan masyarakat, lan mugi-mugi sawanci-wanci kapundhut kita sedaya mampu mengucapkan kalimat
La ilaha illallah. Para jamaah sedaya monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah dipun lajengaken kalih doa kafaratul majlis dengan harapan ngaos kita pada malam hari ini, kumpul kita pada malam hari ini menjadi isyarah pertanda kita dipun kumpulaken malih kalih Allah ting swargane bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawa salafis salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sepuntene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.